Murah oleh akeh Mas iki. Oleh akeh oleh sepiro to? Oleh 1, 2, 3, 4, 5 komplit. Piro? 7.500.000. Oh ya bener murah oleh akeh tenan. Murah oleh akeh tenan iki. Sing nomor 1 ada piring, ada lawuh, ya to rayap ra tedas ki Mas. Oh iya to iki. Ya jos. Nomor 2 iki rak sepatu kena, helm yo kena, komplit karo rudone. Nah, nomor 2 nomor 3 iki meja rias no nggih macak Mas gitu. Engko milih liyane ya eneng. Pilihane akeh. Ya mesti no. Nomor 4 lemari 2 pintu, bahannya full jati. Pilihan motifnya yo akeh. Aku njaluk sing enek lacine lho Mas, engko Mas. Milih eneng lacine yo eneng Mas. Eneng. Wong bakul yo komplit. Seneng tenan aku ning nggon Paling terakhir apa iki? Nggih gambul karo bojone. Yo iki sing paling penting yo iki ya, no. Iki yo full pair, wis bergaransi resmi 15 tahun. Iya. Ukurannya 160 kali 200. Yo jan kok murah. Milih warna motif iso. Yo jan murah oleh akeh tenan Mas iki kae. Omahmu ndi? Omahku to. Alah omahku ke adoh lo jelas ra iso ngeterne Mas kowe. Alah sing tenan. Jember aku Mas. Jember kono ya. Iya ke? Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir. Berarti Jember ya gratis ongkir iki. Gratis ongkir. Kayak gak eneng DP-DP-nan Mas ning nggonku. Pembayarannya COD. Seneng tenan Seneng. Mas aku ning nggonmu. Iki sing